Soalnya wis malah. Ayo baleni. Jagane Pak Boy itu angkat mendur. Oke. Jadi instruksine nek arepe jenggleng tabuhe diangkat. Terus Oh, tutuke jingacik cah. Tutuke jingacik dorong tau ki lho. yen pemajan dulu ketandet. Iya mas, dene yo iki jere malah. Ojo ati kok nang ketek ya mas, ayo. Ketek lah wis mau. Biasane Pak De, nggih niki unuku nggih niki niku tulu kedandet. Yen pemajan sing akeh omah dulu kedandete. Sing akeh, Mas. Among karo janur bagus. Ya terus Loh, ya ora iso disalahke. Pak Boy diangkat nak jreng sing nak gonge muni. Saiki nak tabuh diangkat jreng kok disalehno nggon gong. Alon-alon. Iki kalem. Diangkat, Alon-alon. diselehke alon-alon. Ya. Wah, kon mudeng iki. Kan tengah-tengah orang siji kok ternyata salah. Kapokmu kapan obatnya entek. Saya tau Pak De, kok malah kaya wedhus mencret. Kan bener lho ya gane diangkat diselehne alon-alon. Sing salah cucuke jenengan. Gak setel lah. Iki Pak wis tak lasno. Monggo. Alon-alon tabuh diselehno blek. Alon-alon. Kon mudeng. Mudeng ya, Cak. Tabuhe diselehno terus alon-alon. Ora donge sing alon. Cangkeme alon-alon. Gak ada dipinyulek itu. Pacipta. Iki piye to Pak Lurah jenengan dagelane iki salah terus lho Pak Lurah. Sing sepisanan mau kaya wedhus mencret, sing keloro kaya gosak pitik. Pitikmu. Ya to. Iki ngene. Mau tekan ndi? Alon-alon. Tekan dalan anyar kok lho. Oh iya wis. Monggo dipun lajengaken sak sere nyagan ini. Umat kok. Potong. Gak cangke. Pripun? Iki rada emosi. Oke. Kalian itu Mbak Dia SPP. Jenenge Mbak Dia SPP. SPP ki apa? Sego pecel. Kayak bakul sego pecel gitu.
Sinden ayune kok ngene. Lah kowe garap aku saiki garap kowe. Iya garapannya. Ndak ana bojone. Rada ana. Wis terus e. Jos. Mula polane iki lho. Dagan tuwa jek sekolah iki jek apik to, Bu. Sikil kudu tak cowencang, gantung Eh. dhuwur ngono. Katon nak nang dhuwur kuwi, aku malah seneng. Kok seneng? Iso delok TV. Aku kan balik. Balik. Ingetno gelungamu kan jos. Sirahe nang ngisor. Iya. Sikile nang dhuwur. Iya. Klewer. Ya iki wis aku nang isor. Jangan taniku. Waduh. Dagang iki dikek umur sithik ning aja diterusno. Nah. Kula niku jane nggumun lho kali jenengan Pak Polkadot. Apa iki? Bunder-bunder kok Polkadot ki lho. Waduh, ta. Ayo kaline Polkadot ya sak sirku ta. Yo wis tak sak sirku. Lumrahe manungsa lanang, lumrahe wong kakung. Nggih. Niku lak duwe titik 2 di dada. Entah. Lan jenengan kok enek telu. Iki telu to. Ya madhep rono jajal. Iki rada ana. Saya ngerti telu maksude. Maksud Solane nak kene pedes. Terus kene